Ganti bubet pepuntoning tekat linambaran suro suro ingkang suka prasto lain daratan suci ugyo tansah rahayu seni kang adluhum dadyo tepo tulodo bisa dadi contoh kegayuaning wong urip gelar kang agung bisa dadi tuntunan ora mung tontonan. Duh Gusti Dagang Moho Agung, Duh Gusti Dagang Moho Murwat Panguasaning Kodrat, Kawula hanyuwun berkah Ittibang Estu. Seni Riok Kipu Jonggano yang kasih Gurupati panjenengan kang bisa nguri-nguri budayakan hati lumbung kajrung kanggo bumi Ponorogo bisa dadi amujutake yaiku monumen Reog Ponorogo bukti yaiku kaun saring Reog kang sakinten yang kasih Gurupati sang guru sejati kang bisa wae tuntunan kanggo para seniman Reog bisa kajurung rong priode kang sugih sajoko rayu rayu Reog Ponorogo. Hey!
Woi. Peace out, guys!